hormat tutup dia Bapak Camat Kebakramat Binara Legas Keco. Oh.
aja gantung. Ora, Dik. Wis to tak turuti kan, Mas. Oke. Malaria Hei, sedina kaya sabindu pentingnya tak warani numpak aduk karang lakone ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti aduh yo anakku kaya wong keblung benjang nopo paring pitulung lah yo njaluk tulung iwak cucut nyemplung ning kedung lah terus kebacut kalian